yen ing tawang ana lintang. Mas, aja apik-apik. Aku kok ora payu ning kene. Nah, nek tak apik-apik tenan aku ora payu. Lha iki yo wong busuk saniru iki yo nimbali aku barang yo ngopo ki mau. Tajak barang yo ngopo to Mas Anto? Wong kene nek MC lho jane. Cah ayu aku ngenteni marang mega ingang koso merdu ya Mas. Kandhane kok empuk jeru. Empuk jeru ki nek gedhe. Nek cilik ya garing ya Mas ya. sun takon war tane janji-janjiku eling sumatra sing tias ingsun Mas Gagak, dalam ngeten iki ndemen jenengan ki sekolah. nggih Nah, teng pundi? SLB Oh, nek sing biasane nggo seni iki lak ngano to ya? STSI apa SMKI. Teng mriko nggih enten sing ngajari. enten Oh, enten. Wah, ya mula kok ya suarane iso nekuk-nekuk kaya pir mobil. Mentul no Mas. Heeh. Ambe digojeki wong bojo kok ya ora amor ngono. Ambe ya sing Aku ki minder sik Mas, lah bojone ayu lho Mas. ni mas ingsun marsapa sinasirna bumi tangis ing tias ngenteni padang rembulan dibuka ke ngajeng apa ke wingking? Wingking mawon. Oh, wingking. Biasanya kok ngarep belum ada buka. Mburi iki medit kok.
ingkang koso nimas sun takoning pawartamu janji-janji aku eling wong ayu sumetot rasaning ati lintang-lintang ngiwi-ngiwi tresnanku sundul wiyati kowe do ketempelane ngendi to, Cah? Ket mau tak rungok-rungokke. Ae ning lapangan ning dalan tol, Mas. Oh, dalan tol ya wis nek. yen ing tawang ana lintang wong ayu Ayo rungono tangis sing ati Yung swaraning mati ngenteni bulan datari setyane kelakon kon lintang-lintang iwi-iwi gamas tresnaku sundul wiyati desa mono rasa tresno asih ora semangat ya semangat to, Cah.
Aja ngisin-ngisin kaku ngono lho. Anakmu lho. Sakit Gumun aku. semangate lho. Ya semangat. Pane pinggir tol kok ya bangeten. Yen ing tawang ana lintang wong ayu Ayo. ana tangis sing ati Unarung swaraning watri Ngenteni bulan datari Jan sepanuwun lho Mas Gagak suarane Aku elok. nanti grogi lho Mas. Grogi apa? Grogi apa? Kowe iki wedine dicokot apa piye? Aku grogi Mas. Lah wong ya nek nyanyi berdua ki sing ketok apik nggih ta Pak Bu nggih. Lah, Ya sing rukun jare bojo lho. Bojone luwih ayu kok aku lho Mas. Lah aku jarene Bojone sampean iki lemu apa kuru? Ya Sedengan. sedengan Oh, Kaya ngalih. aku berarti. Ngalih. Kaya aku. Lemu ngalih. Wis. Lemu ngalih. Niki jenengan kandel riyen apa kula? Oh aku sih. Iya, engko giliran ngono nggih. Wah. MC-ne loro bayarane kayak piro ki kok. Nggih, kalau wau sampun kepareng ngaturaken yen ing tawang ngono lintang Mas Gagak bintang tamu ingkang dipun timbali Bapak Ibu Saniru wonten ing kaleng Senadyan to datang ke bumi langit prasatyanku tan ginggang sak rekmo lan limas kang gamasake jumbuh kalian suasana menika kaaturaken Mbak DJ Injih. yakti pengen tak tembung ning kakungmu tan lila mesti Tegese apa to jane iki? Kok yakti pengen tak tembung Lah kok- sejatine iki pengen tak tembung Heeh. ning kakungmu tan lila mesti ning bojomu ora ngolehake lah kok sing mbok sawang Mbak Tanti? sing tak sawang Olip kok ora Mbak Tanti kok Olip kan urung duwe bojo. sone sing tak sawang Son kuwi benda mati. lho iso wae iso dianggap benda urip Kok iso? son ki murup ora Ya urip. Lah muni lah akhirnya dadi benda apa benda hidup. lah ya wis Kowe tau ngerti benda son kaya ngene iki rapi? benda son ki kaya ngapa benda son Lho son kan benda. oh iya nek jenenge wong ayu kuwi pancen apa-apa ki bener Apa meneh wong wedok? wong wedok Kasta tertinggi. Mas. kasta tertinggi ki Aja wong wani-wani wedok karo wong wedok. aja do sia-sia karo jenenge wong wedok Oh no. Wedok. wong wedok kandhek ing pang ngrahita angel nggonku
yen rina banget nglang ngono ganti ya sing rasane gelo ki ning kene iki lho Mbak Asih. Piye to? Sambunga ing wanci ratri. Nek wis aku arek mapan turu ngono kae lho. Kemoto-moto ngono. Kemoto-moto. Kelingan apa? Kelingan ngger paketan entek. Karo Arak telepon ora ketok gambare. Nah, Karo? rasane karo mendring. Karya usata Katuraken satunggaling langgam menika reptanipun Ki Sukron Suwanda katuraken caos panglipur mateng Bapak Ibu para tamu kakung dalasan putri ingkang satuhu bagya mulya. Sumangga kanca-kanca Siva Musika makarya sarengan kalian Ria Audio Sound. Sebisa balik ke caos panglipur kakung Bapak Ibu para tamu ingkang kepareng dengan sinambi yang resmi masuk ke ingkang sampun karsota. Mas pakujanku jejantung hatiku sambung umong wanci lalu rupedo saremu kelawan karamu dimaskan berarti tesake lestari ape piranti kan ono ingkang ya mong akibate aku bayangke banjur ngelingi bocah teluwi pomodanan sido tanti telu tak ganti Nurigelan sumangga ugi kepareng genipun Bapak Ibu tanpa kirang-kirang pakurmatan ingkang sampun kepareng lumebet wonten ing panti buga sumangga kepareng ngresmi pasugatan arupi daharan sumangga pun dahar kanthi skeca kanthi martu-marti kaning penggalih menika kepareng ngresmi punapa ingkang dados cawisanipun keluarga ageng ingkang hamangku gati ana inggih panjenenganipun Ibu Ngatilah sak gotra sak kula wangsa mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya jur lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara
Konco Siva Musika makarya sarengan kalian Surya Sound System iki kanca-kanca saking Mahkota Production. Mas papujanku jajan hatiku sambungku mempan cintamu robek dosaremu kelawan garwamu bayangke ramu ing atiku iki yen pancen elingi bocah loro iki opo tenan sito tanti poge mati menika nggih jampi sayaipun sak petawis menika anggenipun kepareng sak menika saweksare menika mugi dados jos panglipur anggenipun sare sak petawis wonten ing Titi Laksana menika pun sketsaaken mugi pikantuk impen ingkang sae. Ditadrai gelas kuwi. Mendah boy. Lah piye iki? Ndak kecemilane krasa ki wong lho ya. Saking ling ngrasake suwantene jenengan lho, Mas. Karo mergone kahanan ki jumbuh karo nggone si Olip. Lah kepiye? Lah mergane judeg le mikirke kahanan. Wis sing wis ki ya wis. Kowe mbiyen wis tak omongin to. Jenenge nek wong tulus kuwi ki angel golekane. Iya toh? Cekerku. Iki mula ki sing sabar wis kek turu ning kono ya. Aja muter-muter ndak kesetrum ning kono. Mendah boyo yen to sito urip lan andika mesti bagyo mulya jor lair putri Sugestya terus bisa nyuwara di kota wis rono. Langgam sambung wanci dalu caos panglipur sepisan malih wonten ngarsanipun keluarga ingkang hamengku gati. Jenang kula glali aja
kompak lho, mburi lho. Nek lili, nek lo. Li. Ya wis muni. Ali niki Sule kula aku biasa loe kon bawa dhisik wajan Pak Slamet ora tene abot-bote Pak Slamet Harjo aja dianggep sepele le kula mboten malu amung ati tansah nggon ndeli yen dadi lara kelok sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Bapak Slamet Harjo nggih kirang langkungipun nyuwun pangapunten monggo Mbak Siska. Ngagemo ali-aliko pamrih ojo lali marang aku nadyan kula mboten melu besuki ngelingono lelebeku lamun ambane selopo pamrih namun tansah gawe cuma niki ambane kencono pamrih tansah manggiho raharja yen nganti ilang mripate jarene lambairu yen nganti tiko wong siji besuki wis mongso niki sing ngersake sapa to Mas jane Mas? Pak Slamet Harjo. Pak Slamet Harjo sing pundi? Sing kaya Pak Camat nganggo jas. Oh mau. Yeah. Oh sing ngersake niku wau nggih. Ali-ali. Oh ngersake ali-ali. Lamun oh iya. Pilihanku pripadiru pamrih Yo ingkang warnane yen
panyuwunku aja nganti lali anggonira mangun bale wisma Pesen ning ya muga-muga mudeng. Kagem temanten. Iya. Muga nuwun sewu. Basa Jawa ki angel dicerna. Lah nggih. Nek ra kulinane. Nek ra kulino sing mayar ku basa Indonesia. Indonesia. Bahasa persatuan kok. Ya. atut runtuk saklorone adohna tukar padu tansah eling sabar ing ngati Swantene jane cek jos tenan. Sing apik iki nggone Satria Son. Boten, ya loro-lorone apik kok. Loro-loro nggih apik. Dadi nyambut gawe niku nek kabeh saling mendukung mesti apik. Nyon sewu. Iki campursarene apik, sone kurang pati kepenak ku ya ora dadi apik. Sone apik terus campursarene apik, ngarep ora pati apik ya kurang. Campursarine apik, sone apik, MC-ne ala ya dadi ala. Sampeyan Delalah aku kebagian sing rada apik. Rada. Rada e. Kuat nampa panandang tan gampang amukto nenonanu dadi tepa tulodo urip ira migunani mring sesami hayu hayu pinang giyo langkamipun minangkani dawuh Nggih. lek ku mau mari kangen. mari Mari kangen. Ya. nggih monggo Lek bodong wau. Lek potong. sampeyan yo melu-melu ngono anak aku Lah sinten lah? aku jenenge yo laline kok Lek Ngadiono. Ngadiono. Nah. iki karo lek ku kabeh iki lenggahne Kalimantan kono Oh, Kalimantan. Kalimantan. mumpung kondur ya di ora cedhaki disugoto nganggo lagu cedhaki Mbak Endah hawane bar nyedak wae. Ya. Anu Pak Lurah kasuhan foto kalian Ibu. Monggo. Ibu Lurah apa Ibu Endah monggo saged. Monggo Pak. Milih Pak.
kok